mugi katentreman karahayon keselamatan tansah sumandang kang sarta sumanding dumateng kita sami ingkang angka pisan tangler pamagungake rasa puji syukur kang jero matur baning Gusti ingkang maha welas kang sarta maha asih awit jomo panjenengane kang wis kepareng malimbake berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya iki sing sowan ana ing Rambesiran ora pangling mantan Gembong Swelagiri tilas senopatining Prabu Rama Wijaya Senggana ya Anoman padha becik saketanmu Anoman iki Kyai Nirboyo Nirsangsaya sowan kula boten wonten alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap Wada Paduka Kyai Semar Bajamaya. Oh iya. Wis satompo bener becik akarya Gombong Bilawa jroning nala ora liwat pangestu wae tanpa nono Anoman inggih. Kula pun disangga jemantik kesan kula. Mugi pangestu Paduka saged handayani dumateng para kawula sak jagat raya Kyai. Sawise satata lungguhmu asak keringetmu dina samengku morgage matura kelawan Semar litik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging lingga ana bab ingkang bakal tok babarake kelawan Semar Badranaya inggih waleh-waleh menapa Kyai mboten wonten ingkang kula suwuni keterangan kejawi namung Paduka Kyai Semar ingkang minangka dados danyang kang sarta sesepuhe wong sak Jawa. Kowe arep njaluk weruh perkara apa? Yai, rehne kula menika nadyanto wujud wanara. Sampun pinercaya dados brahmana utawi dados pendhita. Monggo brahmana menika ndarbeni wajib memayu ayuning bawana sageta jagat menika ayom-ayom tentrem. Monggo Kyai kalenggan samangke mbok menawi Kyai Nayantaka mangertos kang sarta sumuruk jagat menika nembe kelangan katentreman karahayon beda penemu dadi padu beda gagasan dados kasulayan kepara wonten sak weneh kalih negari ingkang samya peperangan ingkang dadosaken srana goreh rungeh tumraping para kawula sak jagat raya. Dados boten wonten ingkang kula suwun aturaken kejawi namung Paduka Kyai Semar Badranaya. Jagat menika nembe kelangan katentreman lan karahayon. Menika dipun sebabaken saking menapa Kyai? Iki dina donya nembe kelangan katentreman lan karahayon. Apa to sing jalari jagat iki kelangan katentreman?
mergo saperangan gedhe manungsa sing urip ana ing alam donya iki wis kelangan jiwa telung perkara. Kecalan jiwa telung perkara iya anoman. Ing angka 1 akeh manungsa sing do kelangan jiwa kamanungsane. Ing angka 2 akeh sing do kelangan jiwa katresnan. Sing angka 3 akeh sing do kelangan jiwa kabangsan. Lha ribut kados pundi Kyai? Kelangan jiwa kamanungsan tegese manungsa cokol mangsa wis kalah karo sipate sato kewan. Ilang jiwa kamanungsane. Coba saiki pikir. Ana paribasan sagala-galake macan ora ana kang kolu mangsa karo gogone dhewe. Sagala-galake gajah ora ana kang mentala mateni karo bleduke. Ning cokol mangsa saiki akeh kedadeyan. Manungsa kelangan jiwa kamanungsane, akeh wong tuwa sing tegel mateni karo anake. Kedadeyan wis pirang-pirang ora mung 1, 2, 3, 4. Kowe kulino nonton ning layar kaca. Maca ning surat pekabaran. Ana wong wedok sing jek perawan hubungan katresnan karo wong lanang sing wis duwe bojo. Bakasane wong wedok mau meteng isin karo tangga teparuh, mongko wong lanang sing ngeteni mau ora gelem tanggung jawab. Lah tibane mangsa kala nglairke jabang bayi. Bakasane cah wedok mau isin, cah wedok mau wirang. Bayi sing ora ngerti dosa sakwise dilairke dhewe terus ditekek, dipateni, diguwak ning kali, mula akeh batang-batang bayi sing ditemokne ning pinggir kali. Kuwi sunyata, kuwi kenyataan ana. Ngaten piye yo. Akeh anak sing wani karo bapake. Mara tuwa mateni karo mantune. Anake gugat karo mboke dhewe. Ngono ki kedadeyan ana. Iki sing diarani menungso kelangan jiwa kamanungsane. Mongko Gusti ingkang karya jagat anggone nitahke urip tumrape menungso kuwi tatarane makhluk hidup sing paling dhuwur dhewe. Tataran makhluk hidup ingkang paling andhap piyambak wit-witan. Wit-witan kuwi tatarane makhluk hidup sing paling ngesor dhewe sebab wit kuwi bisane yo urip. Ora dikandheni alam pikiran, ora dikandheni nafsu, kang sarta ora dikandheni rasa isin. Kuwi wit-witan. Mula wit kuwi isane ya mung urip. Urip ning desa ya meneng ae, urip ning tengah kutha ya meneng ae, urip ning tengah ngalas ya ora protes karo sing gawe jagat. Mergo sipate wit kuwi isane ya mung urip. Ngaten biyen yo. Nah, lantaran sing sak dhuwure kuwi kewan. Kewan kuwi iso urip cara tembunge sing mentereng berkembang biak. Ya. Nek wis dikandani nafsu, nek urung dikandani akal pikiran lan rasa isin. Mula kewan kuwi wit biyen nganti sayaene isane ya mung urip karo nafsu mangan lan nafsu sanggama. Nek ora duweni rasa isin, mula wit biyen nganti saiki ora enek kok macan katokan jarang nganggo jas ora enek. Ketek nganggo biskat ora enek. Ngaten biyen yo. Mergo kewan iki isane ya mung urip lan dikandani nafsu mangan lan sanggama. Neng aja nyepelekne kewan anu kan. Iki kok saya kedawa-dawa iki. Teng-teng Naga Sari
molat mangandha panujaya para ageng sing tak kandhane Cakala Wangsa menungsa kalah karo kewan ki enek contone Semar gone ngucap ora myak awur-awur tegese ora ngawur kewan ki ana sing kena nggo conto tumrape wong urip kewan ingkang saged kinarya tuladha tegese conto tumrape tiyang gesang menika menapa piye kewan sing kena nggih conto kuwi tawon tawon ki kena nggih conto menungso sebab apa tawon ki ngasilke madu kuwi kanggo bebrayan uripe makhluk liyane klebu menungso pengen jamu pengen sehat awake nganggo madu sing dihasilke karo tawon mau tau njaluk duit menungso mergo wis ngasilke madu nek ora tau ngaten ya dadi becik-becike makhluk kuwi nek iso piguna tumrap makhluk liyane tumrape wong sing becik iso piguna tumrap wong akeh utawa bebrayan agung tawon ki kena nggih contoh iso ngasilke madu tur apike tawon anoman kuwi ora gelem ngantuk nek ora kepepet kuwi tawon kok menungso wani nggodho karo tawon dientuk iso abuh kemenangan tawon ki ora digodho nek ora dijarak ora gelem ngantuk tur apike tawon kuwi sajeke urip kuwi ngantuk ya mung pisan tok bar kuwi wis ora gelem ngantuk neh beda karo wong beda karo menungso saiki ngantuk krasa penak sesuk ngantuk neh sesuk krasa penak ngantuk somben ngantuk neh ngantuk bojone rong marem Cakala Wangsa ngantuk bojone tanggane kaya ngono kuwi jenggon dadi Cakala Wangsa menungso ki kalah karo kewan saged jauh lah ing angka loro kelangan jiwa katresnan dudu tresnane wong lanang karo wong wedok ning tresnane padha-padha menungso padha-padha makhluk pangeran sing diarani menungso beda penemu padu beda gagasan pasulayan Cakala Wangsa gemben kae beda sing dicoblos kuwi adu jotos beda pilihan wekasane nang-nangan karo tangga ngono ki pirang-pirang kedadean kuwi sing diarani kelangan jiwa katresnan lah ingkang angka 3 kelangan jiwa kabangsan ngerti nek sasi Agustus ki mengeti dina kamardikane negara Nuswantara iki Cakala Wangsa oke para kawula ki kon masang gendera ning arep omah oleh ora diuber-uber karo RT RW ora diuber-uber karo kami tuane Cakala Wangsa ali kon masang gendera kanggo ngurmati para pahlawan kusuma bangsa sing wis gugur belani negara iki saengga negara Indonesia iso merdeka kuwi Cakala Wangsa ali ora diuber-uber karo kami tuwa karo carek karo lurahe ngaten ya iya tunjih ngestaken dawuh ya nek cara nom-nomane Semar biyen nalika Semar jek nom biyen sabarane Semar nom-noman udakara taun 70 80 kuwi ning jero kamar ning jero centongane wong lanang utawa calanan nom dhisik kuwi sing dipasang ning tembok kuwi gambare para pahlawan kusuma bangsa kaya to Bung Karno kaya to Bung Hatta Cut Nyadin Cut Mutia Jenderal Sudirman Jenderal Supriyadi Pangeran Diponegoro kuwi kamare cah nom dhisik sing dipasang gambar mesti gambare para pahlawan kusuma bangsa jajah kowe saiki dolano ning kamare cah nom-nom apa enek sing gelem pasang gambare pahlawan paling sing dipasang iki gambare wong wedok udo ngoten ya iya iki sing jenenge kelangan jiwa kabangsan waton anoman bisa ndandani jiwa telung perkara jiwa kamanungsan lan tresnan kabangsan lan kowe iso golek wahyu katentreman jagat iki iso tentrem kayu kekono risang romo doyo ati
ana laksa guntan rama mamane wirtati waduh ya padang keterangan kalau sing manah kula midhanget sadanipun Kyai Semar Badramaya kadidene lumampah panci panglong kepake ngobor sewu Kyai kalenggan samangke kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu rehni kula menika pinitaken dados brahmana utawi penduta lan dene wajib memayu-ayu ning bawana panggula nyuwun pamit dadi kupadi tumuruning panyukan teman sageta handayani katentemaning jagat kanthi regu ing kalbu muga-muga Gusti sapani laku saluku juga nutupi babahan Wasana. Ora sang Begawan Hanoman ya sang Senggono. Mapan wonten pucuking Gunung Mangleawan.
mandeg pucuking grana anut marang giyonganing kayun. Kayun angayati parutama kaya mati juning urip. Urip juning tumeka mati miyep layap ing aluyung. Pindha kecating sumena. Sumu-sumping raksa jati nggih sang kapiwara. Wis gandeng rasane lawan Gusti Kang Mahanasa. Satemah ana cahya biru ingkang mijil saka angganing sang Senggana. Pranyata alusira sukmanira sang Hanoman ingkang mijil saking angga sumu-sumping Bima Himantaka.
Juang para tonggo mati sunai genapet dengan gunung temah temlawung sorot lembayung sumanggulan ngerebak socane nganggo rapuh narantas wangat yang aku tinampi sinaping porojo ngamarto marmodatan lokal kawis wingal gilar punang sirat labet mantulaken sorote juang para tonggo mati kalian nyebut asmaning Gusti ing maha welas kang satama asih kamurwani karep buka nenggih negari pundhita ingkang minangka dadi panggonaning carita lah menika kawarnani gemelaring Praja Ngamarta ya sinebut ing negara Indra Prasta negara kang panjang marang punjung pasir uke gemah ripah loh jinawi karta tata turaja panjang saya dawa capane unjuk ruhul kami bapani pasir ngamudra ukir gunung tulus kang sarwa dinandur jinawi murah kang sarwa dinungku gemah kang tondo para kawula ing samilan dagang lelayaran prahipun dalwang lurus-lurus datang wonten padha labet tanono sang sayang bedalan ari panjang monceng ing sami gegeryo wonten sampune negari ketika jejer Habib bin Aben cukit tepung tarikis papan liar temah rupak saking gemah rahajane mojo karto dene para kawuling kalangan besunan samya tentrem atine mungkul pangulaing tetamen saking ngono Rajapaya kebo sapi pitiwing tanana cimancangan lampun to rahina aglar ing panggonan marang desa Surya mulih paring kandange dewi-dewi Raharja dene tepi saking para muka para mantri buat samya kuntak kaltanane wicaksana limpake mawuh utus marang mangembating mojo marmodatan lokal negara Ngamarta kena dinaran negara kang gedhe oboi padang jagati dhuwur umuse adoh kelawan kuncalane awit kasembur pangarbane sang Nata Prabu Unta Dewa ya sang Prabu Yudhistira Dharma putra Dharma Wangsa Guna Talikrama ya sang Sada Dwijakangka nalika semana pepak sagawing para kadang Pandhawa ing sambihan angkir Radyan Werkudara Jodipati Arjuna Madukara dalasan ingkang mungguing kontak Satya kembar nang kula sedaya ingkang ngumpulaken pasibaning para wadyabala Ngamarta pegamber amlaban kongsi doyong pancak suci ngalun-alun dereng ngantos kawijaya pangandhane sang Nata Kunta Dewa Kasara Prataniya sang Panembahan Begawan Druna dalasan pati hari sing muni adonya cerak saya dene araketaken sigra pimarakaken enggah nenggih sang Hyang Druna kelawan pira mati sing muni kidul pendek minangka para lamita ngampura sang Nata aswedah sabda Diri gulung Kapurbo Risang Loro Dengan Ing sahanane kalang
Yaya Arjuna pun pemimbalan ngajaru kembar pemadawu jawi kalungguhan samangkipun kakang ing Ngamarta Prabu Puntadewa nyuwun mangapura adu sawawan pangandikan kanthi tertib lawan jeneng sira kadang-kadang Pandhawa jalaran kalungguhan samangku negara Ngamarta karawan tamu agung pepundhenmu saweng negara Ngastina ing dina samangku kesunawuh ana madyaning Praja Indraprasta ya markakaku sasana sawan cinatoke marang panjenengan maneng Brahma Rawe para pundhen sekalian duh Rama Penemban Begawan Durna kadyak kagona kasan manah kula dene dinten samangke paduka Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna rawuh wonten ing Stinggil negari Ngamarta sami wilujeng rawuh jengandika Bapak Penemban Begawan Kumbayana manyar-manyar bergandeng berdiri macet yuk hawalah ini anak Prabu Puntadewa Nes kala pratane menyang Bapak Sekali mau bidal saking dina kile. Sumugi wonten negari Ngamarta kasabi kanjar pawilujengan kebagas kewarasan boten ngandung sakara-kara, boten ngandung sandikala, selamat lahir batin. Anggenipun pun Bapak Sekali mau ngabdi antara wonten negari Ngamarta mriki. Saaramo paduka Rama Penemban Begawan Durna. Keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Dalam keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sangat padha paduka Rama Penemban Begawan Durna. Oh iya. Sampun kula tampilan dasar bingah raos manah kula lega jane kala. Betlangkong mangestuni paring Bapak Sekali mau Joko ngasani panggenan Prabu Puntadewa. Inggih, Rama Penemban. Sampun kula tampilan dasar bingah raos manah kula. Monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi sekeca. Nggih. Boten kirang prayogi anggenipun ing Bapak Sekali mau ngabdi antara sowan wonten negari Ngamarta mriki ya.
Paman Patih Haryo Sepuni wonten dawuh nggih. Wilujeng rawuhipun wingi Neskala prabdanipun ingkang pamaning kepatihan Ngastina dumugi negari Indraprastha. Mboten wonten alang sunggal menapa taklih kula kunjung inggih. Inggih. Sampun kula tampi Paman Patih Haryo Sepuni monggo dipun prayogaken tinalak lenggah matur nuwun matur nuwun. Kursi pakurmatan kangge undangan tasih kathah ingkang ludang monggo pinalak wonten inggih sampun kula cekap tengandhap kemawon malah merdika lek tengandhap mangke lek teng dhuwur niku arep mangan napa-napa niku pekewuh lek teng dhuwur niku arep ngombe apa-apa sungkan ngentekne panganan akeh sing doro lah nek kula niku lenggah wonten ngandhap kados mekaten arep entek panganan pira-pira ora nek sing weruh kepara lek panganan entek dipangan iku turane kula gawe kresek kula beto mantuk alah sing kuwi iki sing Para menembang minangka wakilipun para kadang-kadang kula Pandhawa nyuwun katerangan baya wonten wigatos ingkang pundi kawis pinasumengka pengawak Bajra Sigara kang mawa Gita ingkang menika gantian nggih paduka rawuh ing Praja Ngamarta. Mila saking menika paring kula nganggo jonggo miringaken karna nyadong rosaing sabda sabanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna. Kamanakan mriki nggih wonten bakne badhe kula bak-bakaken wonten asanipun Anggen Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa. Surasane ing donya Pinanggih puji syukur yen tersedaya kancah kinuwun ngarajang ugi keslametan nyuwun ingkang angka kalihipun kula ngaturaken salam saking Anggrana Prabu Duryudana kakangmu Ratu Ngastina inggih Rama Penemban sampun kula tampi salam saking negari Ngastina mangke menawi kundur kula ngaturaken sumemipun para Pandhawa tumraping para Prabu Duryudana nggih mangke tertantu kula sampaiaken lah Lungkap ini nomor 3 ya anak Prabu Munta Kancata Werkudara Janaka kembar nah datapun bapak menika mapan wonten negari Ngastina ning batin kula ugi mapan wonten negari Ngamarta boten wonten bentenipun boten kula beda-bedane
ngakoni napa mboten yen kok Durna menika gurune Pandhawa tuwin para Kurawa nalika jaman lakon peguyon siswa saka 5 duk nalika semanten inggih para Pandhawa sedaya ngakoni bilih Pandhawa menika dwija tumraping para Pandhawa nah sipating dwija utawi guru menika mboten wonten ingkang ndarbèni watak Mbah Cindhik panjenengan menika mboten wonten murid menika dianggep padha Utawa ya muridé Durna, Pandhawa nggih muridé Durna. Nek Kurawa susah, Durna ya melu susah. Nek Pandhawa duh kita, Durna ya melu Sungkawa. Nah, rene iki gak sampeyan kula miturut tembang rawak-rawak ujare Mbok Pakul Sinambiwana. Pawarta binanduning Karna kula krungu kabar yen to negara Ngamarta nembe ketaman kesisahan. Nembe ketaman kesisahan. Lah keraya-raya kula mboten diundang dumugi wonten negari Ngamarta mriki badhe nyatakaken pamarta yen dumeling mungguing talingan nggih anak Prabu Kunto napa leres kabar ingkang kula tampi bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk mayantara awising buka Kang Sartawasta lan sandang mangan nembe kecalan katentreman niki napa leres nggih Brakara rek mangoso nyum ambreneng Kadi talunaning kaswasihaning marangku mengalakung Oisan Kunto Wastang Moco leweng lalu Manguati Surya mengrancang wayang Surya mengrancang Surya samara wayanto waduh Kanjeng Rama Prembang waduh pripun inggih Pandhawa ngaturaken gunging panuwun semanten kawigaten paduka tumraping para putra-putra ing Ngamarta kaluhuran sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prembang bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe kecalan katentreman karahayu larang sandang lan tangan boten namung menika Bapa Durna kathahipun mabak penyakit ingkang anjalari bandang ngawanipun para kawula ing negari Ngamarta bencana alam gentosan dumadi wonten negari Ngamarta ngantos bingung-bingung ngantos sing manah kula jinejer minangka dados pengayomane wong sapraja mboten kirang-kirang anggenipun para putra ing Ngamarta budidaya makarti mripat jaring swasana panjenengan ngantos kelenggan samangke dereng antuk padhang menapa ingkang kedah kula tindakaken supados dados ana waloyaning praja Ngamarta sampeyan ora takon aku genah Guru sasumbar lindung negara bumi konde maut kun pormato kumodengkan Jawa niki mbak lumimbak banyu komambang Sang Wisnu Banorarsa ngapura bumi Durna guluku wae kok darah piye Bejo kemayangan tumrap
watak lahir batin nggon tresnani awan para Pandhawa. Katitik para Pandhawa susah. Ora sak dadak sahabat karo wong tuwa sing saka limo. Panjenengan mengsa rawuh ana madyaning para Jogindra Prasta. Kita samang korene para Pandhawa iso ora kurang-kurang nggone budidaya. Mulih waloyane para Ngamarta. Para Gage Durna bapak kowe ngandika syarat sarana apa sing kudu tindakake supaya negara Ngamarta bisa waloya temah jati temah Nirmala. Terima kasih Pak. Perkutana. Ora salah. Nadyanto bapakmu Durna yo ora pinarentah Durna Jemangkat. Nadyanto ora pinarentah Durna Kumerya. Mau bengi pun bapa munggah ana ing sanggar pamujat. Gandhenge rasa lawan para dewa nyuwun pituduhing dewa. Apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahulu sing kaya mangkene? Rene pun bapa kuwi karo dewa cedhak. Karo dewa kuwi caket. Apa sing dadi pesambatipun bapa wis diudaneni dening para dewa kacetha. Lamun to negara Ngamarta ketaman goro-goro kagiri-giri kang sarta ketaman pagebluk mayang ora. Kuwi merga ana umat sing kakehan umur. Pandhita karya langsung Pindha kumbang lan samping lawan sopo kangge ngendikane soso kangge ngendikane sing dimaksud umat sing kakehan umur sing dadekake Sukerta sapa umat tau kudu tok pateni wae Han Gugo lawan mun bapak. Umat sing kakehan umur iki dari Sukerta. Sukerta tumrapé wong negara Ngamarta. Merga wis kedawan umure dadi Sukerta tumrapé jagat saisine. Wis aku manteni umat sing kakehan umur kanggo numbali katotaman kalahayem tumrapé Raja Ngamarta. Ora gage kowe ngendika umat sing kakehan umur sing kudu didadekne tumbal negara Ngamarta. Sing Ngamarta waloya kuwi sapa? Pandhita Kendari Sada Anoman Yasengana kuwi sing butuh lawan kok paneri. Yen Anoman mati jagat iki tentrem ae. Pandhawa yuk gumulung mangung ing sata Urawa kambakong desa kambakong desa kanthi mangkati sutama Gusti Sasongko Sasongko Sasongan Jaya
timbali marang emang pengarso dari opo lan ngaturake geger pun pasukan jari njogo geger toko apa ana diradep-radep saka wantilan ojo saka rangke kudu merang dengan gede dene marang opo-opo itu ini geger wonten pasukan jari pun awit wonten mantanipun Brahmana anyar mateng ing kasuwudo dimarino ingin badhe ngadian wonten asmane kowe jiwur mangkono mangke toko Lamun manggung ngorgati, weneno manggung, supaya penggali sini nguri pangkatan rasulasi.
Amin pasang Kalimantan tidak bersesek saking jisu simu dendane ngabatara duh sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula lemah berkah nyelo-nyelo kabyantara wonten ngaso maduka ingkang datang srana tinimbalan penembang aja dianggep yen to panjenengan ingsun kuwi angkuh mereka temben bae weruh kula pengin wanuh wekasane ditangguh sapa pemarah pepang sang penembang kang nembe parato inggih wale-wale menapa yen maduka dangu dumateng kula menika brahmana priyang ngabur kanginan tembul mendung akeh kudu langit dene kesuk dimastani dumateng kula pun menembang begawan sukma anggana simbun sukma anggana inggih langkar ngados ngaten dina samangga margake kowe makurawa ana ngarasane njur ana wigati apa dene jeneng sira langsung timbali marak mangapsa dusinipun jejemati gesang kula dunya pateng ndahan rehne kula menika kaliyan Gusti ingkang karya jagat menika tinitahaken dados pendhita utawi brahmana monggo hambekipun pendhita menika cacahipun wonten 8 setunggal hambek kanuraga angka kalih tresna asih maring sesama angka 3 tandur aris ulan manis angka sekawan ing cipta demen tetulung angka gangsal ora gawe cidra angka 6 ora gawe serik angka 7 ora gawe rusak angka 8 ngalah tandhang nunggung diri menika hambekipun pendhita ewadene sumpahipun brahmana utawi sumpahe pendhita katulis wonten sak inggile aksara Jawa kuno ingkang ungelipun sarwidanya palanya hong amangunen tuhu amarti kabeh tegese jagat menika pinaring ana tentrem donya menika pinaring ana ayem rehne kula kalenggan saking ngertos jagat ngamarta mboten ayem jagat ngamarta mboten tentrem dinugah raosing manah kula ora ketang lungsu-lungsu menawi kula menika nderek kudu mudhari terwet madhangaken pepeten ing hangilimuti para Jogindra Prasta penembang wonten dawuh yen miturut gagasane sang penembang Begawan Sukma Samanggana Upload struk pembelian Nutrilon Royal ke WhatsApp Nutri Club dan dapatkan kesempatan untuk ikut Science Camp to Singapura. Apa sing dalari negara Ngamarta Ketaman Dawu kelangan kanten reman kang kaya mangkene. Menawi jumbuh kelawan pangaliten kula. Menapa ta sebabipun negari Ngamarta Ketaman magebluk Manyakara ngawisi buga lan masta. Awit saperangan para kawula ing Ngamarta menika cara timbangan jumplang. Jumplang perkara apa Mbak? Para kawula ing Ngamarta menika sengkut gumregut anggenipun nyambut damel golek dhuwit mrih kecukupane urip ning rabi nyingkur dumateng manembah nyingkur dumateng ibadah mongko sipate menungso ingkang ngrasuk agama suci menika kedah nindakaken ibadah timang wanci aja nganti ditinggalake semulipun para kawula ing negari Ngamarta radi lali dumateng manembah marang kurbane Gusti ingkang akarya jagat nyambut gawe winoni ora gagas awak kesel awan nggo bengi nggo awan sirah nggo sikil nggo sirah nyambut gawe katekok ingkang nggih kecupane urip ana ing alam donya ning ngingkur dumateng manembah marang kurbane Gusti ingkang maha murah satemah Gusti ingkang akarya jagat paring pimut tumraping para kawula ing negara Ngamarta lumantar pagebluk Mayangkara ingkang nimbrung wonten negari Indra Prasta mriki sing dikersakne Gusti sing akarya jagat supaya menungso kuwi nyambut gawe oleh ning aja nganti ninggalke marang ibadah. Gonjang Kanjeng langit kelak-kelak katon lejing tanging ngalih Resang mawe kandung
sabar katuru moya malih saking jasane maresang kaya ana entere lan mungguh apa sing dak diatur sang perempuan mulo dina samangku panjenengan isun selaku dadi ratu ing Amarta njaluk katerangan apa sing kudu ditindakake supaya Amarta bisa waluya kemajati jati temah Nirmala sinuwun mulai paduka saged dandani minta kang satemu malih para kawula dikanthi malih manembah marang kurbaning Gusti yen nyuwun marang kurbaning Gusti kang maha suci supados pawak ing nimbrung wonten Amarta dipun sirnaken dening kurbaning Gusti kanthi srana manembah kanthi srana donga kanthi srana tirakat mbok menawi niki mengke saged andhalari negari Amarta maluya temah jati temah Nirmala ulih kanthi dene wingi teman maju porene Serang urimahan mulai nempet dosan warnani dosan nanging bawono josi kukan teman orang ngomong ini sadar mau mendem Pak Dukung ini kok simpen loh orang kenal karo aku ini derek karo aku ini orang tepuk orang tau ini derek orang duit tiktok kok sih nonton buka YouTube ya. Ana pendhita kondang penemban Begawan Durna. Penemban Durna menika panjenengan. Ya, aku penemban Begawan Durna. Tersanipun. Kowe mau kandha piye? Kowe mau kandha piye? Kowe nuturi kawan anggere Prabu Puntadewa. Kaya guru nuturi kawan murid. Para kiai ngejak karo santrine. Rumangsamu ya kok. Belajarmu ki mau pendhita. Lah nuturi malah kene sing Prabu Puntadewa. Kula menika mboten nuturi, kula dipun dangu. Pitakon menika wajibipun namung dipun wangsuli. Kula mangsuli napa wontenipun. Oke, kamu kondong karo wetek kaya banyak sewu. Negara Amarta bisa maluya temah jati temah Nirmala. Kuwi kudu nganggo sono ibadah marang kurbaning Gusti sing nganggo jagat. Kuwi dasare apa? Yen Paduka takon perkara dasar kula kasunyatan ingkang dumadi wonten ing negari Amarta. Sawetawis para kawula menika nyambut damel ketepuk rintel ning ngapanipun lali dumateng manembah marang kurbaning Gusti sing kaya jagat. Manembah segone sing kaya jagat iki dasare apa? Menungso gesang menika kedah manembah lawan kurbaning Gusti kang kaya jagat lumantar agama lan kapitayanipun piyambak-piyambak. Lah ngomong bolen-balen iki segone sing kaya jagat Gusti sing kaya jagat. Gusti sing kaya jagat kuwi sapa? Lho, Paduka napa mboten percaya kelawan kawontenane Gusti sing kaya jagat? Ora percaya. Dasare ora percaya karo Gusti Allah. Dasare ora percaya kelawan sing gawe urip. Dasare ora tau ketemu, ora tau petok, ora tau jagongan, ora tau ngopi bareng. Ora tau jagongan kok. Pekasane kon percaya sing endi? Mangger piye? Ngantos-antos ning ngendika lho, Pak. Ngantos-antos ning ngendika. Paduka menika mboten percaya kelawan Gusti sing kaya jagat. Ora percaya. Dasare urung tau ketemu. Urung tau ketemu. Kula tak takon. Takon. Panjenengan Semeret Lintang. Weruh. Rembulan weruh. Srengenge weruh.
mereka saged dipun mirsani napa mboten isa ditonton mergo ketok wujud kuwi mesti isa ditonton isa disalah nek wujud iki dina ana sing gawe ana sing yasa sing gawe lintang rembulan srengenge menika sinten sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing angkat jagat sing menapa kala wau paduka mboten percaya kalawan Gusti sing angkat jagat mongko nembe kemawon panjenengan ngendika kanthi lati panjenengan bilih sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing angkat jagat nuwun sewu pendhita luwih nek mencela-mencele sampeyan makan dulu apa? Kakang Durna apa? Timbang kewilangan yuk kopi ini dan diombe pamit mulai tenang semuanya tenang iya semerata paku ya nah saat mereka gentos dipun balik dibalik iya lo tak nyun besok tangan apa? menurut gagasanipun sang penembang Begawan Durna negara Ngamarta saurunge kowe tekan kene iki mau aku wis kondhok lan anggaran Prabu Puntadewa lan Werkudara waloriane negara Ngamarta kudu mau aku mbah ya kowe kecek putih Anoman yen Anoman mati waloyo negara Ngamarta mangke piye Paduka ngendika nek negara Ngamarta bisa waloyo kudu mawa tumbal Anoman kethek putih iya menika dasaripun dasare saka wangsit iya wangsit saka dewa pundi dewa kayangan lho sedaya dewa menika wonten kayangan kabeh dewa niku teng kayangan mboten wonten dewa teng Kedung Banteng niku mboten enten maksudnya iki kayangan Suralaya pukulun Bathara Guru sing paling masih dhumateng panjenengan ya sing paling masih marang panjenengan isun pukulun Bathara Guru menawi ngaten kula aturi gak jenak wonten mriki pun nganti kula badhe minggat dhateng kayangan Suralaya sirmu ketemu lawan Bathara Guru wis ketemu lawan Bathara Guru tak takonani bener-bener paling masih dhumateng Paduka napa mboten kemarin Bathara Guru bener-bener paling masih dhumateng Paduka sampun kuwatir mangke Bathara Anoman sing manteni kula ning kasa wanculipun nek nganti Bathara Guru kula tangoni mboten paring dawuh mboten paring maksud napa-napa kaliyan Paduka sang Penembang napa sampeyan paling tanggung jawab perkara iki kula tekan Suralaya ora bakal ketemu lawan Bathara Guru sebab kuwi Bathara Guru bengi iki nginep ning Somarata nah ayo menyapa akan Durna ayo mulai tenang semuni Dinda Samanggi pesanipun kados pundi matuwun jaba aku pengen petok manut sumarah mring Gusti dene sing timbang utama
panindak ing praja ngati takoni wit tetek katak tanggo-tanggo wani ngadepi pendhita senior kaya dene pandhawan wonten mari basan rek gambar kucing kula nderek wonten pimpin asa kok rek Sendra 30 mah. coba kok rek rokok karo gimana Tak iki sendra tak lan datar lho, Pak. Ora gelem banget. semanggo wonten dalem kowe ora kuwi padha-padha pendhita padha-padha iki mana Ane niku sing ngadeg sampean dijat itu niki mirip. nek Ane kan ngeten. jotosan aku to sing balung late kulit kurang prayoga Sing datar ngene ya. lajeng kersaniku Anu obat ini aku kepikiran adu ilmu dijajaki sepiro jroning ilmumu dijajaki sepiro jroning ilmune terbang bakalan dulu Kan pun ngadeg. Sampun di yen kowe iso mbangun campi nang idulno sing cacahe ana telu datar ngene terus dipateni. iki mengko Boten. kowe Sampean menang makan ana nang Borokato aku tak trimo balik ning negara Nek sini ngadeg karo turu. Nah, Piye? Makanya? Lah terus sampun ngiring enggak. kula nderek kersa madura sang penemban cara sumur dikedhok sepiro jerone sumurmu dikedhok sepiro jerone sumure terbang Pak yang mana Mas Doni? Ya. Cara sumur kedhuane jek jero durna timbang sok manggon kuwi. Aku kuwi percaya lan mengiyakan. Mengiyakan iki. Nek perkara sumur balik balik. cara kedhuan jek jero sampean. Sok manggon oke cara sumur kedhuane kethek